Aja sampai nyuguhi sing boten halal. Pun sing nomor 3 wa ayyahfadho ngalaihi wa ayyahfadho lan yen to ngreksa alaihi wajib ing atase sahibil bait wong sing duwe omah ngreksa waktas sholati waktu salat. Lek tamune jenengan lek kira-kira wong biasa salat jamaah utawa ya wis biasa salat kuwi penak. Lek tamune jenengan kuwi sing ora biasa salat gitu mbuh halangan tetep jenengan wajib wa ayyahfadho alaihi waktas sholat waktune sholat panggah sholat. Ngomong ae ngapunten kula tilar sholat riyin aja sampe metu sangka wajib waktune sholat. Pomo ngasar teko tamune bar ngasar wayah ngasaran ya salat ngasar. Pamit riyin kula tak salat riyin. Nggih. Lah ketika dekat masjid sing biasane jamaah kulino jamaah niki pripun lek enten tamu nggih to kadang kan ngoten nggih sing biasane jamaah delalah enek tamu lek jenengan kira-kira ora sungkan nggih utawa tamune niki jenengan tareni kok merasa nyaman jenengan tinggal nggih jenengan tinggal salat jamaah. Ketika tamune kira-kira kok jenengan kok kira-kira tamune tinggal ndak nyaman nggih jenengan mboten jamaah mboten napa kranten jamaah bisa ditinggalkan ada beberapa udzur syar'i. Udzur niku perkara sing di ngapura ngapunten ada udzur yang khos ada udzur yang ngam. Ngudzur yang khos niku pripun? Ngudzur utawa alasan yang terkhusus ngapunten krana sakit biasane jamaah terus sakit ora jamaah ora masalah utawa krana udan deres enek bledek biasane jamaah ora masalah niku ngudzur khos. Lek ngudzur am contone nggih enten tamu pomo ora jamaah ora masalah kira-kira pomo lek tamune jenengan tinggal nyaman pomo dulure dhewe Pak tak tinggal jamaah riyin oh nggih mboten napa-napa nggih monggo saene jamaah